to do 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 oh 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 sudah biasa. Nom nom mana gampang lamun. Memang jam nyapa jam cerita selamun tinggal menengnya. Hah? Hah? Lamun gak gatel. Kowe nyapa ngelamun kok gatel. Mikirne pacarmu ndek iki? Gak nyapa. Sing wis iki sing wis saiki. Oh, sing wis ya. Kok gane wedan liyo. Lha tapi awakmu lho. Lha tapi awakmu lho ngomong nih koyo gane wedoan liyo tapi cek tas moro dingklu ae nglamun. Golek surasi. Insurasi. Oh, insurasi. Iki dinoso-oso merepo. Mote golek insurasi sok dina Selasa Rebo piye nyapa. Ya golek inspirasi iki insurasi iki ngopi, golek insurasi ngopi osek. Ngopi belum tuh hitam. Maksud e? Dan hitam belum tuh kopi cup. Kopi cup.